Duh, anakku bocah wadon. Apa, Mak? Leren dhisik, Nok. Ya, kok tak nganggo leren barang iki kepiye to, Mak? Lho, ya tegese wong mlaku kuwi yen nganggo leren kuwi ya kepenak. Saiki golek sing kepenak wae kok, Nok. Oh, ngono, Mak. Wah. Matur genging panuwun aku karo kowe didhawuhi supaya atur panglipur sak gadu-gaduke ya, Nok. Iya, Mak. Rikala dina kang wis kapungkur, aku lan kowe nampa rawuh para kadang panitia ya ning gubuke dhewe kuno. Kang supaya bengi iki aku lan kowe nerusake adicara ingkang pungkasan yaiku pagelaran wayang. Weh. Bengi iki adicara kang pungkasan apa wis wingi-wingi wis ana? Mbah. Tenan, Nduk. Wis diaturke hiburan werna-werna. Saka panjenengane para ibu-ibu malah padha kepareng. Ya kuwi beksa. Weh, beksa apa? Kuciran. Lah ya pancen kene kuwi sing dadi kebanggaan ya le konceran kuwi kok. Nanging iki ora mung wujude mung hura-hura seneng-senengke ora kok, Nok. Wujupe apa, Mak? Wujupe yaiku merti desa utawa sedekah bumi utawa kadesa, Nok. Weh, kadesa njur wayangan. Ya mung bayan, Nok, aku karo kowe diriwangi lek-lekan sakjroning sewengi natas. Ora ana liya para kadang-kadangku, para pepundenku, sedulur-sedulurku kabeh ing Banyurip kene anggone ngatur ya kuwi merti desa utawa kadesa. Wong ngaturake wujud syukur, rejeki, kanikmatan, keselamatan, kesarasan kang wis padha tinampa. Wektu dina iki disyukuri. Awit dawuhing para winasis sapa ingkang ngucapake syukur ing samangka bakal ditikelake rejekine, ditikelake nggon kesehatane. Ya mung wayana muga-muga sak pungkure iki kulawarga ing Banyurip kene tansah padha pinaring ana kawidadan, kesarasan, keselamatan, lancar rezekine, mundhak tinimbang tahun-tahun kang wis kapungkur ya, Nok. Amin, amin, amin. Rene wektu bengi iki uga ngrawuhi bintang tamu. Ya kuwi panjenengane siji panjenengane Mas Gareng saka ing Bawen Semarang. Mula tulisane kae muni Gareng Semarang ya ora kleru, panjenengane ya lenggah ana ing Kabupaten Semarang. Lan uga ngrawuhake ya kuwi bintang tamu panjenengane Pak Eka Uget-uget. Oh, banjur prayogan. Ayo aja kesuwen enggal diaturi minggah dateng panggung panjenengane Pak Eka Uget-uget lan ugi Mas Gareng. Mbak Eka, Dalem Pak Gareng. niki sowan wonten ing Laladan Kaloran, wonten ing Banyurip. Banyurip. Getasan. Nggih, Getas mboten getasan. getas. Ayo Getas. getas ki saking keluargane wis kebak keselamatan dadi getasan. Iya. Oh, nggih. Ngono lho. Besok aku njaluk sampeyan nek dadi bintang tamu. Nggih. Munggah ki kira-kira nggo sepatu sing HE kuwi 15 cm. Duh, piye ngopo? Dadi ngen sirahku ra cengeng namatke sampeyan. Enggak cengeng. Oh arep ngelokke nek aku ki deteke gur semeter kotor ngono ya. Ora semeter. Lho, sampeyan ki piantur sing jos lho. Jos piye? Mbak Eka semampai lho. Semampe ki wah alhamdulillah dadi ketok lencir ngono ya. Wah, Apa? semeter enggak sampai. Ngene iki jenenge aku ki pawaan sing sudah mengikuti zaman. Modifikasi. Iku iso modifikasi. Mobil-mobil ki ya dimodifikasi. Iya. Aku ya iya. Sing dimodifikasi apa nih? Iki ngono jenenge model ceper. Nah, ini. Ora Kok ceper mobil kaya tok, anu aku wae. ya iya modifikasi mengikuti perkembangan zaman piye. Iya model ceper. Ngono piye? Ning ora iso banter. Kok ora iso banter? Lah gleser nang lemah kok. Ceper kok. Lho tergantung nek dalane alus kaya Banyurip kene ya penak cepet. Nek dalan nggonmu. Katakon. Dalan nggonmu Ora, makat tak jam takon. tok. Dalan Banyurip alus. Alus. Jagoan rene lho ting ngene-ngene iki lho. Ngene. Ngendi? Lah jagoan kono ki mrene. Jagoan ndi ta? Ya sampean ra ngerti kok kene pisan. Nah Nganggo wis kulino. pisan iki kok ya. Lho, mok jenengan ki wis kulino ning kene. Kulino rene tenan. Lho ora ngerti kok.
iki sing mengku wilayah kene ngerti aku. Sinten? Ya jeneng Bu Camat tetepan lho ya. Bu Camat panjenengane rawuh. Rawuh. Sing pundi? Wah Bu Camat ya wedok ya mesti kae kok ya. Ingkang lenggah ngajeng piyambak. Ngagem tasmak menika. Wah, sing paling tak kenal iki Pak Margo. Pak Margo ki yo kenal awakmu sing ndi? DPR ku, Bos. Oh, Pak DPR. Margo Susilo. Margo kuwi dalan, Susilo kuwi becik. Lah iya. Dadi nek pengen entuk dalan sing becik, nderek Pak DPR. Nah, ning ya ana dalan sing becik ning ora marai munggah swarga ya ana. Apa? Sampeyan kae panglipur ngene iki, mesti wong do guyu do seneng. Seneng? Ah, insyaallah kowe isuk munggah swarga. Amin pangestumu. Ning ya ana sing gawe seneng ora munggah swarga. Lho apa? Anu kali nyamat Bandungan kae yo gawe seneng ning. Apa ya munggah swarga kira-kira ya? Ya beda dhewe kontekse. Ora lanang. Ya gawe seneng wong lanang gak? Ayo munggah swarga nah. Kali nyamat kuwi nggo napa? Kowe nggon wong anu. Apa Jai? Nganu pasar burung. Oh, pasar burung. Ning kono nggon berbagai macam burung. Ora, ternak. Kono ki mung kurungane tok. Lho, berarti bakul kurungan. Heeh. Lah menapa? Njur manuke do mebur Nah, dhewe. nek ngono Pak DPR jak anu tindak rono tuku. Kuwi dalane ora apik. Lha piye to? Dalane lho sampean ora ngerti to? Ora ngerti to? Saka kene, saka Jagoan, Saka Jagoan. tekane Bandungan. Wow. Dalane Piye? alus to saka Sawana. Sawana. Tekane kene mau alus. Alus. Ya saka Sawana tekane Bandungan. Wow. Ngopo? Banyak lubang berjalan. Banyak lubang berjalan. Kok lubang? Oh, banyak Apa? lubang di jalan. Lah aku lah saka kene. Nah. Banyak lubang di jalan. Lubang di jalan. Nah, saka Sawana tekane Bandungan kono banyak lubang berjalan. Ora tau wis sing digawa lubange kuwi ombone sepiro. Wong dodol kembang, kembang wis payu njur garek entike bolong kabeh. Banyu urip. Telung perkara ki ya nguripi, ya mateni, ya nambahi. Oh, banyu kuwi mau. Nah iya. Nek Nguripi ki banyu sing diunjuk sing gawe obarampe bendinane ki iso nguripi. Nguripi. Nek mateni banyu sing bodhe dadi banjir bandang iso mateni. Ning ya iso ana sing iso nambahi. Apa? Nan. Apa? Banyu kuwi mau? Njur Iso dadi panguripan dienggo ngombe. ora cetok. Nek jumlahe gedhe iso mateni. Nek banyu sing didahar sing diunjuk piantun kene kuwi jenenge banyu sing nguripi. Nguripi, banyu panguripan. Nek banyu sing mateni udan terus banjir bandang. Wah, omah do ambruk wong ana sing ninggal. Kuwi mateni. Lah sing nambahi Sing nambahi kuwi kuwi banyu apa? Kuwi diperjelas. banyu ki mau iso dadi urip. Lah, tegese kaya misal ning kene sumbere saka sumur. Ditambahi saka banyu saka kali. Banyu udan ditambahi ta. Karepe kuwi jenenge ki iso gawe urip. Nah, gawe urip. Iso nambah ngono ta. Nah iya, nek sing mateni Kuwi mau banjir bandang kuwi mau iso mateni. sesuatu yang berlebihan. Mateni. Nah, nek sing marai nambahi kuwi mau ya banyu apa? Ayo. Tegese sumber banyu dari berbagai macam arah ngono karepe ya ta. Ya maksudnya iki iso nambahi jiwa. Ya to, akhire. Banyu apa? Banyu apa? Nggih menika pamundutan saking Pak Kabeh Margo udah kalau pengen mau foto karo jenengan kok. gugur gunung. Nggih. Pun aturake Mbak Rika. Dibawani Mbak dulu. Rika. Oh, langsung. Ya. Bu Camat. Badhe tidak putih Bu Camat. Rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo
kanca ngayahi karyane prajane kene gugur guna tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji loro papat maju papat diulang-ulangake mesti ing kampunge Olopes kontol baris Olopes kontol baris Olopes kontol baris Olopes kontol baris. Nggih, menika sampun saged minangkani pamuridanipun saking bilapun Pak Marga. Nggih, niki ingkang ngersake Bapak Marga Susilo sampun Nggih, kaleksanan. nggih. Iki ana pamundutan ya, Mas. Kagem warga dusun Banyu urip. Nggih. Mugi berkah bagya mulya. Nyuwun tembang lancaran bersih desa dipun bawani saking kula Mbah Gudel. Lha nek ngerti wong endi ta? Sing nggo blangkon, wis nggawa klambi ireng, Nggih. kulite ireng hasil ketok. Nggih. Lagune kok bersih desa. Iya. Dipun bawani. Dibawani sik. Nggih. Dibawon jenengan apa? Ayo sampeyan. Oh sampean. Oh, 18 juta ora gelem bawa. Iya bener omongmu. Kok mur 15 juta? Tapi lho. Aku ning kene iki 20 lho. Wih. Masya Allah. Iya. Barang mung sak cumlik ngono kok 20 lho. Lah kok ngene? Iki gelungan lho. Gelungan apa? Ning bandara dek ini tak wehke iki 50 juta. Ora tak wehke. Lah ngopo ora mbok wehke? Alah sesuk tuku sing 10.000 lak ya ono. Ora iso, Mas. Lah gelungan kok ngene kok 50 juta ning bandara ora tak ora wehke. lah nah aku tak keke. Gak Lah ngopo ora mbok keke? sak ndase, Mas. Mangke hayu banyu urip kang mangke hayu Pas. Pesindene Mas Bayu kok padakan. Gusti ingkang hamber kai mugi tansah manggih bagya mulya.
Sampun kaleksanan panyuwun kadang kula sepuh Raka Mas. Apa kok? Budel. Oh, budel unene ngono kuwi. Oh. Mbak Eka, menika wonten pamurutan menika khusus Mbak Eka. Oh ngaten iki. Nggih. Sampanya senang. Wah, kata sangat menika. Nggih. Nggih. Buat Mbak Eka, oke. Tuh labul napa niki? Enek wacane Arab barang iki. Ha yes pokoke Wis kuwi lah. diwaos. Diwaca wah ning jero ya. Sugeng dalu Pak Nggih. Dalang. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Kula saking wakil rombongan warga Rekoso. Menika badhe nyuwun gendeng. Lah, gendeng. Gendengmu iki. Ya. Menika setunggal kadung tresno. Nomor kalih podang kuning. Nomor 3 lali janjine. Oke. Lagu menika kula kintunaken Mas Bambang padha Rekoso. Nggih. Mbak Eka kon ngendang. Ngerti piantun kene kaprigelane panjenengan. Nah. Nek ngendang aku isane lagi ciblon, Pak De. Oh, enggak apa-apa. Ngendang ciblon iki aku iso. Iso. Tapi nek biasane bajing loncat penake iso nganggo. nganggo ciblon, ning kan penake nganggo jaipong. ta? Jaipong. Lah nek nganggo jaipong ki aku gak Ya katokan sampean bengi iki. Hah? Piye maksude? Bengi iki aku gak katokan. Ndak ora katokan piye? Lah sinden apa kon katokan? Sinden ya jaritan to. Iya ya. Ya. Apa kaya bojomu dadi Ngomong. among tamu kok nganggo katok training tulisannya SMP Negeri 1 Mbawen Lho. kok. Gawe menarik undangan. Menarik. Ngeruh. Wah, ngono. Lurusan Nah, kono. iki gandeng sampean iki kudune ngendang ciblon. Iki mau ya ana pamdutan. Piye? Bubuk asmara. Ngono. Lah kae engko penyanyi kae sing nyanyi sampean sing ngendang. Oh ngono, ya. Ngono. Yen liwat aku kelingan kupo kae biyen tak goleren ning jaga kabak tulisan warna apa tanda kasih sayang
lho. Cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul. Iya ya. Rumahku bokongi mentul-mentul. Sapa wangi sing ora lakukan. Nyawang bokong Dah. uget-uget. Tumpakane sepeda motor lanang. Iya ya. Cewek gaul ayune sak kecamatan Gubeng Asmara yo. Ayo gubuk aspara. Kor ya Mbak yo. Oke. Nyanyi bareng yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak koleren neng cagak ketak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae lako andom tresno tanpa batal tanpa rasa pot-pote kataman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka sati gubuk kae kepatrita wayah-wayi nganti dadam rima Peter temen wah variasine ya jos. Variasi apa? Variasi kendange Kayak lho. bengkel. Bengkel ge variasi sampean kowe. Iya. Sesuk tak variasi dadi dawa. Modipan ya Pak ya. Lho dunek kowe dipan kowe. Pak Margo kula ampun ngendang. Apa? Urung rampung kok wis nembung lho. Nembungnya Pak. Ijeh, celotan musik ono. Aku ki matur guran. Ngapa? Matur nek aku yo ngomongke nek aku ngendang no. Oh maksudnya wis ngelingke. Ah nggih, badhe nyuwun kula. Akhire rasane piye? Ya, Apa to? Rasane apa? ya perasaane. Isa. Bareng ya. Nggih, nyang Solo kok tuku roti. Apa kuwi? Pak Margo kathah rejeki. Amin. Terus. Nyang Solo kok tuku roti. Heeh. Nggih, Pak Margo kula paringi. Iya ta? Paringi pangestu. Iya ta? Ngopo to? Pak Margo piye mau? Kula diparingi. Nang Solo. Nang Solo tuku roti. Nang Solo tuku roti. Pak Margo kathah rejeki. Oh, nek nang Solo tuku rotine. ora nek nang Solo. Tuku roti. Ora. Ngopo? Nang Solo menyang Klewer. Lho apa? Yo, Pak Margo monggo nyawer. Lah padha wae kok iso. Padha wae. Panyunan. Lho lah njaluk panitia kene panitia. Nah, ngene iki rek. Yakin Pak Margo? Urangku panjenengan khusus. Aku. Ora entuk kundur ditinggal ning kene. Aku. Kersake karo Pak Margo. Matur nuwun. Arep dicor ning perapatan dadi monumen. Kenang-kenangan. Apa ana monumen kok gareng karo pincang ngene? Lho, kuwi kenang-kenangan Apik-apik piye? ikon banyu urip lho, gareng. Nek ikon gareng kono-kono kuwi wis ana. Napa? Nek ikon wong sing kerdil ngono. Dadi kowe nang pertelan ngono kuwi ra cendhek wae kae godhege to. Nek gareng iki wis apik. Heeh. Monumen ikon to. Iya, Lah nek monumen kok uget-uget iki lareng gae lho piye. Yo gampang to gareng dicorek karo dicelentekno uget-uget ngene. Corek sentek wis ngene. Dalam bentuk fisike, dalam monumennya piye nek uget-uget iki lho. Iya. Nek gede sithik ora uget-uget kuwi kok dadine. Lah, sing penting tiange gede ning uget-uget cilik ngono wis ora apa-apa. Kayak cilik karo. Iya, no. Wah, maksa kuwi. Ora maksa. Nek tutul pitik piye? Modar tepan. Monumen tutul pitik. Siji teko siji ya, Mbak. Nggih. Iki
ana pamundutane ya mbah sing ndi iki. Podang kuning ya ana. Ana. Asmaranala lagu sing dangdut kanggo cah nom-noman ya dipinangkani. Iya apa? Uget-uget kuwi artine apa? Uget-uget ki kowe mau usahane men gemreget. Ora. Uget ki apa? Selain kuwi duwe artine uget-uget kuwi sinden sing ora bakal mati selawase. Dadi kowe ora mati selawase. Urip terus. Lah kan uget-uget. Iya bener uget-uget berarti kowe ora mati. Arep digecek uget-uget. Dipendem uget-uget. Uget-uget. Arep di bandem ya uget-uget, dipateni ya uget-uget. Oh. Dadi aku iki sik urip terus teko sak kapanpun. Lho ning kowe iki jauh kalah ampuh. Karo Lho, karo tanggaku lho. tanggamu nyapa? Lho, lahir di Palu. Besar di Palu. Ya. Ora mati-mati. Tenang. Di Palu gitu. Lahir di Palu. Tegese ning kutha Palu kono lho. Iya. Lagune sing arep dipinangkani sing dhisik. Ya iki mau sing ana jalukan sing nganggo bawa Kidul sampeyan. kae. Oh, manuk boli dawa. Baladewa. Baladewa. Bola dewa jan boli dawa kok. Karo Werung. kae iki usus. Ngawur. Usus tapi glebret teko ngarep. Lah iya ya. Monggo diaturin apa? Mbak Ika Podang kuncur. kuning. Oke, nggih. Kadung Tresno. Oh iya kadung Tresno belum diane ya. Nggih, kadung tresno ya ana, podang kuning ya Kok nek ana. pamane ning wektu limbukan kok ora cukup wektune? Gara-gara. Gara-gara Aja kuwatir. Jakate. Manismu kanggo jiwa. Iki jenenge Sinom Lawang. Agawe ruciting gale. Mbak Eka ku malah gandeng wong picak to kuwi. Loh, panjenengan ki lho kok wong picak piye? Menika roman wonten taman kok wong picak. Ono oleh mlaku kaya ngono kaya wong picak. Ora sampean micak-micake aku asline pengen to sampean. Ya ora kok. Wis suwe to ora kabon. Dalang kuwi kudu nang kene iki kok. Paling ngomong nek wis suwe ora kabon wedokan. Nggih. Apa kang sinatyo? Bu, badhe nyuwun pirsa, mriki sing wonten pos yandu pundi nggih? Kok kira aku balita. Kira roman kok posyandu. Lah iya. Lah tak suntik Sareng iki. imunisasi. Daripada aku sing nyuntik angen suntik Nah, bijak. terus maju terus. Umpama munduta rokmi Tartamtu kaya bono kawer-weran. iki jenenge roman ala India. Oh iya iya. Yubengne. Iya kok sering tanganku sing ora iso. Ora salah terus ditekok ngene kuwi. Iya ta. Diubeng ning omah tangane asam urate kumat. Sekaku kuwi ta. Tartamtu tak tu. Iya ta. Lah rasane ki lho. Bener ya ngono kuwi. Oh, bojoku wong sugih kok. Ngene lho. Bojoku kuwi gambarane akeh. Pak Cepot, aku juga ana dindingan, ngono lho. Nek pancene ora seneng nganggo gamelan kene, nggo gamelan dhewe. Ora aku Wong sugih, Mas, bebas. Nggih. Tartamtu tak tu roti. Ayo malu kaget. Lah aku ra bingung to. Apa? Roman karo sampean malah weruh tumone ting keler ra karo-karo. Ya wis ngene ae. Piye piye? Ayo sampe ngene kae kan apa maneh mau kan karo Rai ra pas. Iki wis karo Rai. Lah ya apa? Lah Rai apa? Rai lok. Ra ilok. Ibarat wong numpak Waduh, cengkokmu lho. perahu. Nek gare ki ora muni numpak perahu kok. Napa? Lumampah tanpa welah
ing matyane ing Jolo iki Jalodong apa? Jalani Jolonidi. Oh, Jolonidi. Jolodong. Apalan tulisan nggonku koyo ngono kuwi Jolodong. Ngono kok. Jolonidi kok Jolodong. Bar gajul karo dalanggoan. Jolonidi temah gonjing anggen joning pagulingan Lawur lamat wis katon tejane yen bom brangkatan men carang aduh wiragane sinawang tan ambosani yen besangut wimbo patut nyoto jati koprak hati aduh lestari nyotan li lo pisah sarikmo senadyan bebasane kalingan godhong sak lembar nimas kaya bos kecatet rasa semeng atiku pacakane sar woh asri jerobak tenku tansah lumur heman was lumayan amung nimas parang ningsih Yo gerak serak gerak yo nyokek mas yo nyokek yo lamat wis katon jane yen bom brangkatan mat carang aduh wiragane sinawang tan ambosani kacang kopis yen wis sengut wimbo patut joget apa? jati kopis aduh lestari yo tan lilo pisasa Ya. Mau joget apa? Rajang kopis. Rajang kubis. Asline ora joget ngrajang kubis. Lha apa? Ajar setruk. Lah kok iso apa ora? Iso apa ora ajar setruk? Ora no. Lah ora iso ya wis kok maido. Senadyan bebasan kalingan godhong sak lembar nimas kaya was koncetan rasa sang
Iki Mbak Eka, ijono penyanyi siji sing ro nyanyi. Sing ndi? Kae Mbak Dewi. Dewi. Si milik iki. Katone wangi.